selamat seluruh jajaran panitia. Asik. Mas Tri, Mbak Wiwin, Mas, yang kabar? Ayo Mbak. Keyol tak kecil kecil. Monggo Bu Nungi. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangenku marang sliramu. Biyen ate andum tresno bebarengan ning kedung ombo. Saiki adoh apane aku kabar kepiye wartane aku tansah ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu. Pancen kudu takoni yen ta tresno aku duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak ngersake lagu sinten Bu Nungki. Bu Nungki. Bu Nungki. Beliau monggo. itu hanya penikmat, Dek. Oh ngono. Kayak aku, dadi sing gerak iki kowe. Iya. Ngono. Heeh. Sing aktif kowe. Iya ngono. Aku penikmat ya. Ya, Dek. Lebok. Pak Dar iki gumujeng ae ngersake. Panyuwunku mring sliramu rungokno tangise ati iki lewat nanging wanci aku titip salam kangen jroning ati. Ayo Pak De. Saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu. Biyen ate anggap tresno bebarengan ning kedung ombo. Saiki adoh kapane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu. Pancen kudu takoni yen ta tresno aku duweni Anak di mana? Anak kambing sayang. apa terasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Lagune po enak iki lagune Mas Sanyoto Landak. Nggih, nggih.
Hae Pak De. Pokoknya dina iki lakone Pak Slamet kok. Panyuwunku Slow, mring siramu Sugiono Surabaya bergoyang Tegal Mas Agus jelas nada lo iki masuk bapak Sapote iku anake sapa aku isin yen bisa wangkonggo monyawangke aku lingono damane semono sesarengan jelas nada campur sari ini wong digawe sound system Raja Wali Raja Wali Emble cerah foto cijantung ayo yo masuk Pak De tak lilani kowe pamit lunga mung welengku kok aja
Matur suwun Pak nuwun. D. Mbak Wiwit, Pinter. Bar, Mas Ri, Mas Yanto.
Idang oke Mbah Yanto Blay yo kadang-kadang campur sari jelas nada.